lakon kabeh dilakoni dhewe kok. Nglakoni dhewe aku nglakoni bareng-bareng. Kowe muter-muter ngene lho, Ning. Ya apa? Tak puteri jabang bayine. Wah, ana ni kelahiran setupae. Wah, lakoni sik. Aku ning gone kuburan metengkrek. Lapo nang kuburan? Nyantet cak keluargane. Kowe sudah lama jadi dukun. Jin, Wis seru. Ora melok dukun ah. Hah? kamplung-kamplung to ning aku ning. Lah terus kate apa masih tak kampleng? Urusanmu apa? Aja ngono sing sopan karo wong tuwa. Ngerti agama. Ngerti Masjid ya. Iya. Waduh, mari kono nyampet. Alah, penggawean opo, Cuk? Masih aku yo iso. Lek mek ngono ae. Lek ayo santet-santetan ambek aku coba. Saiki aku takok wis kowe. Arek ngerti bae. Kowe nyanteti aku kan? Iya. Sekarang aku dapat apa? Hah? Aku dapat joyo. Ana titik wancine ning sik. Apa titipan jine? Mate. Iya. Ono garise di kono. Lah apa? Matiku, uripku, senengku, soroku apa jare sing kuwasa? Gak dukun kok kowe. Aku ora dukun. Koclok. Aku kaji. Ngene bae aku mah nek Duduk. ngono. Iku dinar iku. Duduk. Doan apa kowe iki? Kowe tela apa saiki? Dendam aku. Dendam tok ae. Tetap berangkat. Selesai di kantor, kembali ke sini. Di sini sesiang. Nanti sebentar lagi santunan. Bapak-bapak ini aja jalan. Aku di sini ngobatin. Kamu, dek ngaji orang pinter kok kowe. Biasa-biasa saja. Ngerti agama. Ngerti aku. Masjid ya. Iya. Waduh, mari kono nyampet. Alah, penggawean opo, Cuk? Masih aku yo iso. Lek mek ngono ae. Lek ayo santet-santetan ambek aku coba. Mau kira aku gak iso nyantet? Bengi wis tak lakoni kuwi. Ngelakoni apa? Sapa wae kok sing ngalang-ngalangi apa sing dadi kepinginanku? Entek, tak Oke, rages. saiki aku santeten. Nek bengi wis tak gejuki ngono. Lho kok lek terus sejarah kok kejuki, aku kena apa? Kok bengi meneh? Terus aku kena apa setelah kok kejuki? Garek ngerti wae ta. Lah saiki aku kena apa? Buktinya aku gak ada apa-apa. Biyen ki yo koyo ngono. Saiki aku takok wis kowe. Garek ngerti wae. Kowe nyanteti aku kan? Iya. Sekarang aku dapat apa? Hah? Aku dapat joyo. Ana titik wancine ning sik. Apa titipan jine? Mate. Iya. Ono garise di kono. Lah apa? Matiku, uripku, senengku, soroku apa jare sing kuwasa? Gak dukun kok kowe. Aku ora dukun. Koclok. Aku kaji. Kaji ngono dukun koclok kon. Ayo gegeran ambek aku. Wong sing nomor 1 sak desa Godhong. Hei, kon nomor 1? Nomor 1. Kon ngerti aku nomor piro? Ngarepe 1. Ayo. Nomor piro coba nomor 1 ya? Ayo. Coba pikirin, ngarepe 1 piro? Dukure nol. Penting wis kok. Saiki gak usah ngomong penting-penting. Kon urusan ambek wong wedok. Kowe lanang. Aku wedok. Kon kan krungu aku preman. Urusan karo wong wedok-wedok ngene iki. Ayo. Kon wani ngetengi aku? Loh, ayo. Ayo coba. Wani Berani ora? kowe? Wani ora? Ayo ngetengi aku berani gak? Enggak wani enggak Bu. Ora iso manukmu puter. Loh. Kowe itu gak ada apa-apanya, laki-laki tidak kowe. Banji enggak? Ayo yo enggak? Mbok buka tok kene to. Yo mati nih mau. Kamu berhubungan badan sama istrimu aja nggak bisa. Oh iya nih. Tuwek elek kowe. Kamu bukan laki-laki bagi aku. Coba ayo. Jehnom aku ning. Enom lah jenenge. Jarine kon wong tuwek. Tapi manuke puter gawe apa? Iku gak lanang kon. Banci ku. Aja mbok buka tok kene. Hah? Aja mbok buka ning kene. Hah? Kuwi ya dadi urusan. Lho manuke puter. Ya Allah. Wis kanggo gua Kowe mau teges so.
Uang ngunu-ngunuan gak iso. Le, ngunu-ngunuan nih. Ora iso, Betul. tersiksa dia sebetulnya. Kamu sebetulnya hidupmu tersiksa loh kamu. Setiap hari hatimu sakit terus. Iya Ning. Setiap hari hatimu Wong sakit biyen aku terus. gak iso mangan kok. Klambi siji tak nggo gentanan karo bojoku. Hmm. Gak iso mangan, dak karo iki. Saiki wis enek kepikiran. Hmm. Wis entuk kekarepanku. Ya kuwi aku mau pendendam. Saiki kowe masno aku. Ada kayak kamu dan aku. Air mata keluar dari kulit. Ini iki kayak unta liati Sik ya. aku Ning. Hmm? Wani. Wani ambek aku? Wani. Tak waneni. Apa wae tak waneni Ning. Ayo ambek aku. Ning godhong apa wae sing Ayo wis gak usah godhong-godhongan aku ae. Yo. Ayo. Aku perempuan, kowe laki-laki. Tak tantang kowe. Silakan kowe nyantet model apa? Bajine Ning sih. Jabang bayi ini sih tinampi. Yo. Kate tak pateni gak mati mati. Lereno kowe le murid. Krono. Cek. Wes, ngono to. Ding ding ding. Opo? Pengen ngono kok sungkone. Aduh. Gak mandi. Tak posone sedina sewengi. Dia nggak poso terus, kon wae kuat sedina sewengi. Kon ngerti aku, saulan setengah aku poso terus. Ayo. Gak mangan, gak anu. Bocah iki tak belehno pitik ireng dengkole abang. Pokoke ngerti kowe. Nek Lho ono petek sing dengkule apa? Ono. PT mari silo. Ben apa? PT mari berangkang. Oh, tak santet ngono tonton wong sak kampung nganti kejet kaya ngono, awake kebak silekan. Puas aku kaya ngene iki. Wedok yo tetep anane dendam tetep sak anak turunane tetep bakal tak enteki. Kalau ternyata Gusti Allah mencoret dengan yang lain, ternyata aku dhisik sing kena piye? Tak takoni kowe. Setelah itu Allah mau menakdirkan kowe sing kena kate lapo kowe. Hah? Aku sing jago. Wana, Mana itu? anak itu, ya anakmu malah justru malu deh wong tua kayak ngene iki. Ora ngerti kelakuanku kaya. Ya ora ngerti akhirnya tahu, mana nggak tahu. Ih, Mali males di wong tua kok. bapak iki sakitnya dibuat begini. Yo, Allah nanti akan memberi kamu 7 kali lipat seperti ini. ojo. Ojo, lah kowe ora daftarno. Wong aku kenal wong dalam. Nah, ayo. Yo, Kali lapo kuwi? mikir. Duduk kamu deh, Pak. Aku mau ning. Halo, Pak. Galak ning. Duduk. Mau. Duduk kamu deh, Pak. Nungguin nang kene bae. Iki tempatku. Wis nurut karo Ngene iki. bae aku mau nek Duduk. ngono. Iku dinariku. Duduk. Dudukan opo kowe iki? Kowe teh apa saiki? Dendam aku. Dendam tok ae. Ayo urusan mbek aku. Kenapa ora dibalis-balis? Ben Eh. pas ben padha. Aku nek nang neraka solikin sak keluarga yo kudu ning neraka. Kok tegas kon dadi opo kon wong kok nang neraka? Memangnya kok dadi opo? Hah? Dadi opo kowe? Kowe kenal sapa kowe? Hah? Kowe kenal sapa kowe? Ana wong kok nang neraka. Kowe dadi opo kowe? Sak ora-ora ning donga njaluke pengadilan kok yo ora. Apa kowe nangis? Ten kowe Apa kowe nangis? Loro atimu ya? Ora ati aku solikin. Ngapain? Kowe tak hina aku loro ati. Dobel. Dobel apa? Gone yo keluargane iki. Dobel. Iya, lorone loro. Loro teko ndi? Ya saka kowe barang kuwi. Lah apa aku kok dilarani ati? Kowe ape ngejak gelutan karo aku. Lek kamu kecil bagi aku. Rogone bocah iki ning. Apa? Nek tembok keplok-keplok kono. Serius? Nek dene paling Muhammad ngono terus hafid wingi kok. Ya mesti ae wong Rasul kok katene lapo kowe? Apa urusanmu? Hah? Gani. Titik wis nggo apa-apa wis. Lihat aku. Gua ya metesek meti iki leo gaya. Lek santet-santetan ayo musuh aku. Kamu minta santet model apa? Hah? Model apa? Aku duwe Model ngene tok ah. Ngene tok ah. Iki tok ah. Halah. Ibu tiri, bapak pergi. Kepada ibuku saja. Kepret. Bima
mati ya tak lakoni. Sopo sing lawan karo aku bakal mati. Lho terus aku ate gak mati ngono ah. Goblok. Terus aku nglawan kowe terus aku gak mati ngono ah. Terus Sopo sing ih. Rungokno. Aku mati wis wake ya, Bang ya. Tiket pesawat wis ono. Kowe tiketmu nandi? Tiket neraka kowe. Kowe duwe tiket neraka. Vivi. Tanpa ditanya langsung ketebak ngono isor dhewe kowe. Rungokno kok ya. Kon nek neraka ning isor dhewe. Terus neng kono, dek kono kowe ke persiapan ombo kowe ate nang pojokan oleh nang tengah oleh nang ndi oleh terus seberang oleh. Ono tikete kowe gak usah ditanya, langsung ngono, pret ngono. Debongko kowe. Kowe kepengin ru neraka, tak dudono. Nek ndi rek nerakane? Wetan. Sepeletan. Ki rokok nang wetengku. Nggo nerakane di petenge kok. Lho. Ki masuk kowe kene. Ayo, wis. Apa kon dendam terlalu mendalam nang orang lain? Kalau kamu menyakiti bapak seperti itu, sak keluarga kalau terjadi sama bapak dan keluargamu bagaimana? Ya sak desa nangis kabeh. Nangis sapa? Desaku. Nangis awakmu. Keluargane iki wong kita sandet sing nangis ya kan. Sing ndongak ke jamaah ya kan. Lah, kowe dungane wong akeh iku karo Gusti Allah kok diijabahi. Anggitmu ora. Terus dungane kowe buang kok kabeh kok delokne ya. Tak dungane buang kok dietek-etek wong modar kon. Pilih didoakan orang baik karo didoakan kowe koyo ngono. Kon doakno wong elek ya. Wong kerja sama karo iblis ae lho kok bangga. Bangga ya. Dendam. Sama itu. Aku pinjam peliharaan. Aku ndek apa saiki? Asu tok. Kuwi le lakon nenggone mbok denayu mayang mekar. Danyang ning godhong. Danyang kam diru kuburan gitu. Tak lakon. Oh ya apa lek nyeluk ya apa nang danyang ya apa? Danyang ning godhong. Mbok denayu mayang mekar. Assalamualaikum tekoring. Kilo wonge. Ningsih. Tandang ngono. Anten Wis. apa? Kowe danyang di mana? Saking godhong. Apa to? Lah niki pripun wong do? Ngoten niki. Kowe sing jaga desa Wengadong. Nggih. Terus Lah niki lurahe kan iki. Terus, kok apakno? Kula teng mriki mboten wong niku rak sing enggal niku to. Heeh. Sambat tenggene kula nggih kula nguncalke tenggen sapi. Anjene kono iku jarene danyang jaga demit kon. Kok mosok jaga kok tambah kon nglarani gelem iku jenenge demit goblok. Mboten ngewangi kok wong niku piyambake sing gadah dendam. Ya kowe ora usah bantu. Mboten nek lakon nggih monggo kersa ditanggung piyambak nek nggih kula uncalke teng Sabin tengahan ngoten niku. Sapa sing calon Sabin? Di kajine niku. Kok kaji sing dikaji sing ndi? Diuntel-untel kula teng mriku nek mboten gadah napa niku ati sing sae nggih kula uncalke mawon. Lah saiki sapa sing kok uncalne? Nggih kajine niku. Kajine niku sapa sih? Pengen Nggak ngerti. meteng krek. Terus Nur Salim. Nur Salim ku sapa? Nggih niku. Aku ora ngerti aku. Pun nggih kula mboten pengen nderek-nderek ngeten. Tunggu dulu. Kamu urusan sama aku cerita kok kowe kate gak ngomong hormati aku kowe iku kok. Nggih, wong kula mboten nderek-nderek. Kok nderek-nderek kakimu iku wong potonganmu bladus ngono. Kok arek demit ae gaya kon. Iso njogo kampung ae meteges. Mboten nderek-nderek kula. Wes sekarang kamu berdiri. Ambil apa yang kamu taruh di badan bapak itu. Oh, ngoten. Yo, ayo cepat ngatek. Ayo ngatek. Ayo berdiri. Oh. Cepat. Oh, berarti Sing cepet. Dom, cukui. Apa iku? kawat, untel-untel. Kula. Ajudan. Iki kok kula sing buat itu. Wis diambil. Kon tadi danyang gaya. Terus aku yang gitu enggak baik sahur sepuh. Sahur sepuh. Pangsol mawon, Pak. Sik, gorong mari. Wis tas kerja. Kita nyambut gawe kok. Anggit mau gak ngerti karo danyang-danyang ngono.
Cukone kabeh. Iku tenggorane diikat iku. Oh, nggih. Gua nggih tak culek matamu ngono. Cukun. Pun. Burung. Ngapa-ngapa? Sampun. Cecek. Pun. Cecek raimu kan kok. Pun mawon kula. Wah. Pun. Ate nanti? Pun langsung. Masuk nanti? Pun. Tak tahan kon, gak kira iso kon balik rono maneh. Assalamualaikum. Piye? Takutnya tetap kelihatan. Malah ngewangi gini. Sopo? Danyangku. Loh, lha kok terus? Tolongmu angkel kon yo. Mari ngono telon. Kon ro nyanyi. Buka, lihat aku. Mulai. Lihat, mulai ingat boleh bro. Allah nih, Bu emplok nih. Doyan aku kan di bangkun. Kowe kan ora iso mplok-mplok. Duh, piye nasibku. Sekonyong-konyong koder hatiku. Wah, balik ning. Tak tandangi mengko bengi jam 12 bengi. Kowe kate balik. Tunggu dulu, aku punya hadiah untukmu. Iya. Paket gigi. Cinta nyembelah aku nyantai iki. TBT. Bete iro. Kon kok gelem gak nyantet? Mani. Ayo, muni meneh. Hah? Kapan nih lapo? Karo kowe. Lah lapo kapan nih karo aku? Guluku mbok cangkenem kok. Piye nek kono gak iso ning. Wis guluku aku colke kabeh. Allah. Dulu. Kamu jangan pergi dulu. Aduh, poning. Tidak semudah itu kamu lepas dari diriku. Aku cek kepengen nguasani desa Godhong. Lihat dulu. Saya tak kayak dia kurang. Bismillah. Allah. Wah, Dus nih. jual bisaran. Lah kok pedus? Ento-entone ya syukuran ning omah ning tak ge tumbal piye carane. Terus? Kewan tak tumbal ke kan. Lah ya tuh kewan ge tumbal kocluk iki. Mari ngono tak kon nyerang kon kabeh. Ayo dus. Aku yo HP mantu sedelok engkas iki. Lho, ya tambah tak rusak. Wis, Jos. Jos bus. Mantu iki sedelok engkas ning. Aku tak balik wae. Ayo dus, gijal-gijal loro dus. Ayo wis. Wis ning mesake bocah iki suwe lara kok. Bali wae aku, kok bengi tak tandangane. Oh, nggak begini tandangi. Iya. Saya sih nandangi sama kowe. Aku dhewe. Tunggu dulu. Apa meneh nih? Hah? Oh. Ini sukmonya siapa ini? Melek matamu. Aku. Iki pekmu. Yo. Lihat dulu ya. Arep mbok apa noning ning Tak lek lah. rasa macem-macem kowe. Loh, lah sing macam-macam selama iki kowe apa aku? Ya aku sing petakilan. Lho kowe sing petakilan aku ya ate petakilan ge awakmu. Lihat kono. Mas No. Mbok nggep krai ngono mek mbok kemah-kemah ngono. Mas No tok. Manukku nih. Wes mungker kaya ngono. Manu doyan manu ento iki. Ning. Mas lah ya. Kakangku. Manu kakangku mosok kene to. Mosok kene gelem. Mok ning. Mok. Dasku ning. Moder aku nek mbok cekak iki.
Iya, delok dhisik ta lawas. Jelasno sih. Bebas tok. Aku lu kok hotel kok. Sorry kin, sak keluarga. Situ. Ono kuwe. Lho lah kok selikin wong aku. Aku dendam kok. Lah aku yo dendam kok. Lah apa? Ayo pada dendam-dendaman. Sorry kin. Ora usah iki gak berdaya aku ae kon sik ngotot ae. Sak keluargane. Lho keluargane nyerahno nang aku kok. Pasno iki nasibmu ae lho. Lah apa ngotot-ngotot? Anakku neng di neng. Lho, lah termasuk di situ. Aku nek motor ki ono sing ndongake ora iki. Yo gak ono ta. Peh. Pak Teko. istighfar Pak ya. Aku bebelek. Jam 12 bengi tak kerjani meneh. Aku bengi desa godhong. Kowe kalau iso balik, berarti kowe hebat. Ya. Lah iso balik teko badan iki berarti hebat. Kowe tak kurung di dalam rumah ini. Mau aku, Ya coba aja kalau kamu bisa keluar. aku wis tau tekan kene ning Banten. Kok di Banten merguru. umur guru ae dilaporno lagi. Aku gak merguru nang STM ah. Telung tahun. Kon coba, kon sekolah apa ora? Aku sekolahku mondok. Oh, mondok tapi ngelarani wong lah kayak Kosong opo. ket ya. Mondok apa kowe? Ngelek-ngelek wong mondok. Lah iya. Mondok kosong kok ning uripku biyen. Aku enggak sekolah. Gurumu pira sih? Ku yo akeh. Akeh piro? Ning yo nek diwene amalan tak guetek ki tenan tak otak nek diwene aku dendam yo tak nyanteti wong. Lah iya dikai apik kok nyanteti wong. Coba apa sing kok amalno? Aku tak amalno gobis saiki. Lah iya. Tengok tak bola. Manfaat yo. Wis age metu teko kene lek iso. Oi mau nek metu-metu lek iso. Hake oi hebat. Ayo. Aku cencang koyo ngene iki guluku piye ning. Ya sapa nyencang. Makane mau tuwa lek iso. Wis aku tak balik ning. Balik. Ngene-ngene. Balik. Oh. Cek Bali neng, siksa desik. Iya, kok. Oh, gak boleh balik, siksa dulu. Oke, kalau begitu. Urusane rampung ning. Wis ben aku karo iki sak keluargane. Oh, ya gak iso. Wis nang aku kadung bayar duit iki tak gawe tuku tanah. Ora Kadung DP lho. Ora di duit. Sopo? Iki Iki tak gratisno. ora. Delok nae. Utange akeh ning. Ya. Lah apa nandur brambang tak usah asik. Adol brambang karek sesuk bayaran ora sido. Ngono terus rugine yo akeh. Ning puas aku ning koyo ngene iki. Lek rene aku gak ono brambange, Bu. Iya. Mosok tak usah asik. Hah? Ini nggih rugi kawan dosa. Ora usah nangis. Tambul apa? Tahun poso kok. Wingi kacang brol kanton madang niku. Ya, Pak. Kacang brol kanton ngunduh nggih sak gekemen mboten omah. Lho, nanti. Godhong. Hah? Apa sing gadah anu to dipacang tikus, nek sing kacang, nek sing brambang niku pun sanggeman kalih bakul to. Ngoten niku mboten sios. Ngantos panise akan dipendhet sik alit-alit mboten purun mendhet. Nggih bosok akhire kan rugi. Lah iya. Sihir yo, sampai segitunya yo. Ya nggih mboten gagas nak. Butuh wayah bayaran. Gak masuk akal Aku ya. tak kon termasuk ya. lunga, ngono terus berpuluh-puluh tahun 4.000. Sing ngalih tenggen YouTube niku ngertos jenengan. Niku mboten purun Dek, niku kan kula ningali terus. Iki apa gak sah rono. Niku nesu-nesu nak ajeng kula jak mriki. Wong jenenge kepengin sembuh ya. Nggih. Wis ning arep balik nih. Bali, sapa ngongkon-kon rene? Oh, jam 12 wengi wae. Yo saiki bali-bali metu-metu wo. Ono ya terapa kaya ngono. Yo. Weh. Tembak. Oh, kok tembak. Wis ning. Waduh. Wis lah sapa kon ngongkon? Kon rene yo gak tak undang. Wis aku pe metu. Metu wae. Ki anoke dhisik to. Mo. Wis metu-metu wae jare kono hebat. Ora iso kok. Oh, berarti yo gak hebat. Dari sakti. Jare sakti. Aku wis diuni kok bocah iki tak. Colke nek wis umur 4. Rasanya apa? Gimana, Pak? Rasanya gimana? Gak bisa ngomong plus. Yang sabar ya.
Kalau dokter ini kena stroke Bu ini Ini namanya. pun berkumpul dia sakit. Lah iya kalau dokter kena stroke. Otak. Stroke otak. Ayo bro. Ayo kira anakmu. Ayo giliran ya. Bener ngene. Ayo. Di sekolah aku mesak. Kene menang. Sekolah apa mesak ro bocah. Aja. Pak beneran. Aku tak mau dikalah hidup begini. Ini tanggal itu. Singkirkan saja dikalah. Umi sapa? Umi sakit Umi, Oh, Cok. Mungkin itu sapa? Bu. Tutup ayo. Tutup. Loh, aja ditentangi sak nom delok. Oh, alah wis. Duduk sini, Dik. Duduk ya, Nduk. Biar enggak capek. Arek pinter, arek cantik. Iku lho, kono. Ha iku lho bono ndak sing. Tutup sini. Ingu-ingu lho. Bentar. Intan. Bintang. Cindy. Keluargane ta? Oh, keluarga. Di Jopo lho. Di Jopo. Piye Ji? Ndi kucine? Bintang lho. Kono, Pak. Tadi kongkon ta? Keluarga Jopo. Ya ampun. Hari kon dealer. Ndok pengen melan keluarga sampe keluarga ada. Ya mau tanya harus sabar ya. Ya Allah sakit. Diam ya, tahan ya. Kono balik. Biar kono balik. Cukup. Gak hamil ini? Mboten pernah pernah. Besar perutnya pernah Eh, mboten pernah nikah. Ya udah. Wonten sik nangkatke mboten sios terus. Lanjut terus ya. Umi. Jopo sih lho, Umi. Umi. Ya Allah. Umi. Sakit Bu. Umi. Mi. Masa iya? Masa ngene sakit? Aku ora. Adiknya pun gadah lari kaleng sampai udah turun terus. Santet wae ngono ya. Kalah debat kan. Kalah ya. Kalah debat. Kalau debat aku kok dhewek senengane yo Nah, geger. ya tukang debat ya. Kono debat iki, lek debat kakean debat itu lek tuwek-tuwek stroke. Jago debat ya. Kadang debatnya wis gak terkontrol ya model debat ya. Ada kontrol. Ini golongane preman. Lah iya, wong bejat tok dilawan. Wis tak Ayo, pecat. duduk. Malah Salah tadi dukun santet. Kon ngetengi gak wani. Padahal dikongkon Lah padahal dikongkon, nanti manuke puter. Padahal wis dinyah-nyahno. Awas. Yo lah. Aku 5 tahun. Kak nguru. Enak ya? 5 tahun. Lek kowe lek sampai iso keluar dari badan anak ini, top markoto. Aku beda karo sing mau. Wis seru, padha ae. Kon demite goblok. Salah orang gelemi. Apa belum? Itu kan gelem. Ya Allah. Ring Jawa to ya. Wong Pak Soipan boy nentengi terus. Aduh. Wangen kan. Lekat, angel kan ini. Heeh. Angel men. Pemandangannya Kak. Lebar. Aja kali lebar. Karo. Sudah kau. Debat selesai, debat. Sambung. Buka mata. Istighfar, istighfar. Sambung ya, sambung. Wis lebih enak lagi. Siji kok. Sabar ya. Apa? Debat bersambung.
Dilanjut 1 bulan lagi. Mulai kok. So, Enggak cepat hari itu Pak. Istighfar, kasih minum Bu, kasih minum. Kasih minum aqua kecil itu Bu. Istighfar Mbak. Istighfar. Mbak, kalau Mbaknya ini keluhannya apa? Keluhannya sebenarnya sejak lama Mas, terutama dimulai dari tahun 2016 saya sakit, itu badannya berat semua sampai di kaki, satu kaki itu diangkat 5 orang dewasa itu tidak kuat, sampai saya itu juga badannya itu kayak ada bekas lubang apa? Rokok, puting rokok. Lubang paku-paku besar-besar, terus di area dalam, di payudara, di perut itu kayak habis diiris-iris bekas sayatan. Kaki itu juga pokoknya penuh dengan sayatan. Padahal saya itu waktu sakit tidak pernah geser dari tempat tidur. Pernah lupa juga, lupa sama anggota keluarga saya, itu yang paling saya sedih. Lupa sama ibu saya, sampai saya tidak tahu ada hewan yang merambat kecil, itu hewan apa saya tidak tahu. Saya dikasih tahu sama adik saya itu semut Mbak. Padahal kalau Mbaknya lihatnya itu apa? Semut. Saya ya, tapi susah untuk mengingat-ingat. Ada memori yang terputus yang membuat saya semangat. Keluarga, murid-murid saya yang selalu mendoakan. Ini Mbaknya ngajar. Iya, saya guru apa? ngajar di Madrasah Aliyah. Guru ngaji. Enggak, saya guru bahasa Inggris Mas. Mbak, kalau medis, secara medis gimana Mbak? Sakit apa harus Kalau medis tuh juga sulit untuk apa, masuk logika, karena kan luka-luka sayatan itu juga ditanya apa pernah pegang pisau. Saya padahal itu sakit, tidak bisa menggerakkan anggota tubuh kan, mustahil. Ya sudahlah, dari dokter juga menyarankan coba untuk alternatif Bu, karena kalau untuk medis ini tidak masuk akal. Makanya dirawat di rumah. Saya itu 18 bulan saya tidak makan nasi, makanya susu sama bubur, degan kelapa hijau itu. Sekeluarga juga nggak masak, nggak tidur. Ya Mbak, ini yang terbaik Mbak ya, semoga cepat normal lagi, Kita doain sehat ya, selalu. Mas. Amin. Ya, makasih Mbak ya. Sama-sama.